Kuwatir aku mbilani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Lha edan ya. Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Ajake ora butuh kowe, terus ora butuh gareng. Ilu rekan-rekanku. Wis siap nandingi para Sata Kurawa. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat Methake Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda kok. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana apa? Anu Sata Kurawa dibuat mundur. Pukul mundur, Pak. Bagong ngarep ngopo? Sik, Mas. Tenang, Mas. Iya ana kata-katane Durna sing marahi atiku merkitik. Merkitik piye? Durna mau arep meksa karo kowe ning negara Ngastina ora masalah, kowe pribadi urusanmu wong loro. Ora ana sambung rapete karo anak-anak. Ora ana sambung rapete karo kawula Karang Kadempel. Ning barang Durna ngucap, nek Semar ora gelem dibayar ning negara Ngastina, kawula Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki nang kene iki sing marahi muntap aku. Pak kok, Pek. Aku muni Pek kok. Heeh. Ameng lirik kok krungu ya, Mil. Kowe iki nek ngomong sok kebablasen ora. Iki sing marahi aku ora seneng, iki sing marahi aku ora trima. Nek masalah kok diembet-embet karo kawula sak Karang Kadempel. Aku tak takon, kawula salahe apa? Kawula ora ngerti kentang ki muling ngelakon pojok pleret teng kanan. Kok arep di bumi angus karo Begawan Durna. Ora sadar dhek nek dhek iki omong ning ngarepe ketua pemuda Karang Kadempel. Sapa kok ketua pemudane? Aku. Lho. Kowe to saiki? Aku saplai menang voli. Wah. Ame menang voli kok dadi ketuamu gleleng padake toser. Wo. Gaweane ngumpani tak umpani swara semet, tak umpani swara semet. Lho, kok voli kok umpani swara? Dolop kok mingan. Dolop-dolop ora. Nemban, ngapa Bagong? Kowe kok maju ning ngarep aku? Aku kan ngurus omonganmu. Ngurus perkara omongan sing kepiye? Kowe mau omong muni piye? Lho, kowe kok ora basa karo aku? Oh ya ora penak suarane. Gunane apa aku mbasani pendhita sing ora penak suarane? Kowe sadar ora to? Nganggo jubah putih, kethu putih kuwi pambegane ya putih, resik atimu. Ning sing putih mung jubah karo kethumu, nek atimu letek kowe pendhita ndok basa. Penyakit. Mulane ndi-ndi anggere ning Durna geger, ngendi-endi anggere ning Durna geger. Kowe menghasut dengan kata-kata sing ora bener. Loh, aku muni piye kok kowe nesu? Kowe mau muni piye? Sing arep bumi angus apa? Karang Kadempel. Karang Kadempel ki masyarakate oke. Masyarakate Karang Kadempel ki pirang-pirang? Ana 1444 kakak. Nek 1444 kakak kuwi tok bumi angus, berarti kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe mateni wong pirang-pirang. Kowe jagal menungso kowe, Dur. Hah? Kowe udu pendhita kowe. Kowe pembunuh kowe. Kowe rawangon kowe nganggo sandangan pendhita. Nek arep boyong Semar, aja nyangkut-nyangkut karo masyarakat Karang Kadempel. Aku nesu ngene iki ora mbelani bapak. Nek sing tak belani Karang Kadempel. Iki bumi utah getihku. Iki bumi kelahiranku. Bumi yang kaya dengan adat budaya yang ada di Nusantara. Ini ngapa ya Bagongnya ngapa ya cahitan ora? Nesu kok dadi deklamasi. Dadi nek bumiku iki arep tok ganggu gawe. Aku ora ikhlas, Dur. Aku ora ikhlas. Nah aku wis muni ora ikhlas, rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Ora nyawang kowe iki derajate apa? Ora nyawang kowe iki derajate pendhita. Nek mung arep gawe geger, arep gawe rusak, ajange diadane Bagong. Wah, edian Bagong. Ora usah cerewet kowe. Iya. Ajange diadane Bagong. Enteni nang kene. Nang ndi, Gong? Salin. Wah. Nek wis aku nganggo kathok training sabukan tampar kawat putih ngene iki pakaian tak nggo ngajar wong ta. Mulane aku nyandang kaya ngene ora wedi sapa-sapa, Dur. Ngejak pirang dina kowe. Arep kowe nggo Sata Kurawa. Aku ora wedi. Aku ket wingi wis ngesak soto mbakku. Ayo ditandheke ya.
perkara karo boyong karo Semar boyong ning rasa ngrasani karo wong Karangkadempel. Nek Semar ora gelem tak boyong ning Karangkadempel. Utawa tak boyong ning negara Ngastina. Oh, kawula Karangkadempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Ngrampunge ora ning kene. Ayo, golek papan sing jembar. Golek papan sing jembar. Bagong ki wong kulino gelut. Tandane, kowe ngerti ra? Terminal Beksa iki gentone iki. Aku ning wis insaf. Aku wis ora manggon ning kono mergo aku wis tutuk lekku edan cara mbiyen. Dadi nek arep golek masalah karo aku ketangga karo Dur. Lho, nek ngono kok mani karo Durna? Genawe susul klambi kok ora wani piye? Wis nganggo training kaya ngene kok. Iki nek nggo nendang iki ora bakal suwek. Hah? Wong wis suwek ket wingi kok. Heeh. Ha iya ngono kok. Wah, iso mlebu tangan. Mula aku nek kukur-kukur kok penake ora jamak-jamak. Anggere turu tak kukur kaya kejel-kejel. Dapure ora. Hah? Mula ana bedhekan bakso apa sing paling enak? Ya kuwi bakso dikukur esuk-esuk. Tak printeng dasmu lho Gong kowe iki omongane ra. Ayo, nendi pampane terkati lho, Bagong kepalange Bengawan Durna. Ora minggat ayo metu coba. Ayo tak totke Bengawan Durna. Kisruh sisan. Bocah kok kandanane angel. Bocah kok semene. Nah ndedelke BH. Aja omong karo Bagong. Bagong nek omong cangkeme elek ora. Kowe iki gawe masalah ngerti ra? Gawe masalah ngerti ora? Ngerti. Lah kok tok gawe masalah pancen gak sengaja, Pak. Aku ora mbelani kowe lho, Pak, kowe aja GR. Aku ora ngelani kowe. Kowe perkara arep diboyong karo Durna ora masalah, terserah. Kuwi perkaramu. Kowe arep nggawa 7 gerobak karo ki Mas, monggo aku ora pengen. Nek Durna ngrasani katentremaning masyarakat Karangkadempel. Iki Pak, sing wis diresmi, dilantik dadi ketua pemuda. Iki dadi kewajibanku tentrem lan orane desa. Kuwi ning pundhake para nom-noman, ora kok malah nom-nomane padha teler-teleran. Padha dolanan obat. Manusia macam apa? Terus di mana? Di mana tulang punggung negara nek tulang punggungnya wedo teng gloyor ora karu-karuan. Negarane remuk. Mula aku kudu sesanggep, aku tak rampungake. Aku adoh saka minuman keras, adoh saka obat-obatan. Sirku ngopo? Gawe tentrem Karangkadempel. Nek ana sing ganggu Karangkadempel kaya Durna kuwi mau, aku sing ora nrimake. Tepuk tangan. Wah, tepuk tangan kok dikon. Ya wis rasa itu. Bocah kok senengane gawe heboh lho. Heboh nek ora heboh ora dadi senengi. Aku dadi kangeni mayang semengi ra metu Bagong ditakoke. Ayo ngerol. Ha wis kono nek nandangi Durna ya ditandangi. Lho. Aja sik ngewangi sapa? Lah wong sing nantang kowe kok njaluk diwangi. Truk. Ngewangi ora kowe? Aku ora ndek masalah apa-apa. Aku ono dirampungke dhewe. Aku le ngoyo perang Kurawa ming labuhi lambemu mbok yo men. Reng kowe ora ngewangi aku kok. Lho, ngapa aku ora ndek masalah apa-apa kok? Ya wis, oke. Kowe ngono saiki karo aku. Ora masalah. Dikira aku terus ming semendhe karo kekuatanmu apa, Truk? Dumeku anake Semar sing dhuwur dhewe, sing jangkae amba dhewe, sing kekuatane gedhe dhewe. Kowe tak suwuni tulung nyingkirke memala Karangkadempel wangsulamu kaya ngono. Oke. Tak titani omonganmu esuk sore iki. Asli aku tak titani. Wah, golek kok njaluk tulung, Gong. Iki Gong. Tak preke minan. Wis ora sambung kowe aku. Gus, apa? Sampeyan sayang mboten kali kula. Lho, kowe iki abdiku, Bagong. Monggo kowe abdi sing paling nyenengke. Ngamarta ki nek ora ana kowe ming ana Gareng karo Petruk karo bapakmu ki ora gayeng. Nek ana kowe dadi gayenge ora jamak-jamak. Ngamarta dadi kaya kebak kabagian. Betul. Terus mengenai hal seperti ini, sing endi? Durna niki wau lho, pun kula tantangi.
Sing nantang Durna sapa kula? Sampeyan prisa to? Iya, aku ngerti. Lah terus napa sampeyan mboten ngewangi kula? Lho, Bagong, kowe arep gelut karo Durna to? Nggih. Aja kuwatir, aku sing ngrampungi. Kok njur ngambung barang. Saking seneng kowe. Daratasena apa? Kowe sampeyan sayang kula mboten? Ora. Us. Mbok sayang ya. Lah piye kon ngajar Kurawa? Wis kowe lungguh sik kepenak. Engko Kurawa tak jotosane. Asik. Ndara Gatotkaca. Piye Bagong? Kurawa dipotoli sirahe. Yo, aja kuwatir potolane. Wong sik drat-dratan langsung dicabut kae. Yo. Ben rusak ora iso didandani. Yo. Ndara Antarja. Apa Bagong? Kurawa disemburi kabeh. Yo, semburane. Ben do mlonyo awake men do mundur saka areng kadempel. Yo, engko nek Durna mangkano maju perang krubut wong pirang-pirang. Yo, aja kuwatir. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tahu to pas ngelak nika kula goleke unjukan Melayu aduh banget nganti kula gembrobyos. Iya. Pas teng-tengah ngalas kelingan to? Iya. Pas pados Wahyu Cakraningrat. Iya. Dados pendhita. Iya. Kelingan mboten? Kelingan. Berarti lelabuhan kula gedhe tumrap sampeyan. Ora bakal tak lalekake. Saniki kula nek ke taman kanan kelingan niki panjenengan pripun? Aja kuwatir aku mbelani kowe. Sip. Ora butuh kowe nyok. Lah edan Bagong ngrayu sapa-sapa kok ya iso to ya. Padhake ora butuh kowe terus ora butuh gareng. Iki lho rekan-rekanku. Wis siap nandingi para sata Kurawa. Ngoten. Awong ya urung do mangkat kok. Kaya kowe iki bombong-bombongo. Oh iya ya. Niki lajeng mangkat methuke Kurawa njeng napa? Lho, aku manut kowe. Kowe iki ketua pemuda to. Aku manut ketuane. Oke, ketua pemuda memerintahkan anak-anak Pandhawa Buddha sekarang menemui. Aduh kok. Lho, ana Sata Kurawa. Dibuat mundur. Pukul mundur para Sata Kurawa. Mangkat saiki Bagong. Buddha samrika. Ngestoke dawuh Bagong. Piye, do percaya ora kan? Ketua pemuda sing ngesahke Nalendra Ngamarta do wedi karo aku. Budal saiki sendika Bagong. Aku nek ora men-men ora dipercaya karo lek-telek iki sama masalah. Ora apa-apa kowe do ora percaya karo aku. Ane sing penting aku dipercaya karo ndara-ndara putra-putra Pandhawa. Kowe ya aja meneng bae Bagong, kowe mbantu. Siap. Mbantu aku nek anu apa jenenge jagoku kaya ngono kae kumandel mesti menang kok. Ayo. Aku tak mlebu ning ngomah tak ketemu karo mbokmu. Si Mbok Kanastren, Pak? Pak. Kowe kok iso entuk si Mbok Kanastren, moko si Mbok Kanastren iki widodari lho, Pak. Kok iso entuk? Tok sebeh. Ora. Tok guna-guna mesti aku elek. Elek kae mbokmu tresno karo aku. Ngene wae, Pak. Simbok tapeke. Us. Bocah nekat. Simbok barang kok dijaluk ora. Ayo kowe ora ngerti kok. Simbok Kanastren iki widodari reng. Wah, Semar iki gleleng. Mulane gedheke Semar tak bolongi. Awan delok polahe Semar. Anggere tak bolong tutupi kertas semen. Tak bolong meneh tutupi kertas semen. Tak uncek ra kena tutupi triplek keparatran. Bocah kok kurang ajar. Wong arep delok kok njaba padang banget. Wong arep nginjen kok
bolongane disenteri. Isi ning jero rak ya krasa kok ana clorot-clorot. Ha goblokmu ora. Arangku bar golek kodoke. Sentre rak ning bathuk. Ayo nang ngene iki malah sentre mlebu jero. Tau dipasangi dom terus Semar. Oh, Semar. Ben keculek matane lah. Dan untung ra nyoblos. Ungu nekno ladrang. Ladrang wayu. Aja. Asmara ndene. Ora. Apa, Pak? Santi Mulya. Walah. Cemlong cemong sarung jagung kuwi. Sarung jagung. Oh ya Santi Mulya monggo. Kanca-kanca pengrawit saking Karang Kadempel, Bapak ajeng ketemu kalih Simbok Kanastren. Dipun iringi Santi Mulya. Monggo dados. La ilaha. Tak plathuk ndiasmu. Kurang ajar. Menenge ya Gong ya. Ayo monggo aja. Kanggo sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dokundur kato rumembak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara Bagong samai aku kok kaya rum tau tepung lho aku Kurawa piranganing Sata Kurawa Kartomarma dudu Kartomarma pancen aku padha karo Kartomarma ning aranku Surtayu wis jeneng kok nganggo jeneng kali lho jeneng kali sapa Serayu Surtayu dasar pranyata bapakmu tak boyong ning negara Ngastina nek perkara Durna arep boyong karo bapak meh gemantung wangsulane bapak gelem apa ora nek bapakmu ya wis wong nyirik wong ngomboyo ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis ora kok meksa sak penake dhewe terus arep gawe geger Karang Kadempel Bagong sing ora trima tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa ayo krubunten leganing atiku boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena ngapae? Aku sing tok ajoke. Lah sampean iki ajeng ngewangi kula mboten? Ngewangi kowe. Ame ditantangke kok nesu. Lah niku wong tuwa dikeplak. Salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe. Pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat. Yo. Karo ketua pemuda ora kena ngeyel. Iya yo. Nyepelekke ora. Iki jagoku. Lho, Antasena. Heeh, Pakde. Aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawana aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul diombani karo Antasena. Pancen bener, ane ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepuro kekuatane anak Pandhawa apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena siap Den siap Gong maju yo aku mundur
cocok tumbak jebol dadamu lagi Gatotkaca Siwa Kartomarma kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Bari baksa kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi utah getihku. Ora pangling iki, Satama. Dian ora basa karo piyayi. Basa apa? Awan basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita, bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari nang galake papat. Lho, galake papat piye? Kowe darang ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis ora waktu iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, nang kene sapa kowe kopaku sing kudu tekani pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekani pati? Lena Pangendhawu tak pecah siramu. Lena Pangendhawu tak suguhi ramban. Tanahe dedak mesti doko. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo tengkul mlocot. Mati dening aku panggal dayani. Yo.
kasih. Iya. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita koyo mencolot-mencolot. Perang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang. Pengen iso perang. Pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Iya. Ya ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem? Ora sedeng. Napa niki? Niki cium ning sok amba barang. Dengkulmu mlocot ora. Ngampet-ambekan. Mancing ning awakmu. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius? Tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane? Tenan. Carane? Ngampet-ambekan awakmu tibakno ning bumi ora bablas tekan jero bumi. Niki serius niki? Iya. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean. Iya. Oh, langgleleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye, Reng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, Mas ki lho. Yuk. Jedul mburimu, Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian ora sida. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mula nek ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, war njaluk karo Ndara Gatotkaca. Nolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dicelupin Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi to Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu. Nggih. Ngampet-ambekan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, gampun. Irekata Dyan Gatotkaca tinon mapak Karkasota. Mpun Den. Wis. Pun mancing teng awak. Wis. Carane mabur Sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar wer. Ketok tak potol ndasmu. Wajake wae sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawa Suramarta Jawa cangkingi siramu kabeh wis.
Waduh, bajigul. Wah, cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Konjur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok mak slep kok ya penak banget ya Bagong kaya. Kaya ora ana ganjelan siti remandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel iso. Kaya mak slep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan rana. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok kian cacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku iki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sangkune gila karo aku. Paring dikira demit kok jedul saka njron bumi. Meneng wae. Oh ya legane. Mati aku Sambata. Ayo amuk Suramarata Jayamrata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Lak tonya lho, Reng. Medune nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Yo arang rung tau landing. Nang ngapura kaya. Ge sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kapake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem. Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni, pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja urung entuk pitike. Kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Rame dadi tukang pijet to. Ha iya. Sakit to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu talani gerobak kon mlaku ngalor, sikil talani gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhot wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripan ning bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
kowe arep mboyong karo bapakmu ayo aja ngaparangi karepe Begawan Durna aja ngaparangi karepe Begawan Durna terus kowe arep ngopo nek kowe ngaparangi karepe Begawan Durna kowe tak katutke dosane kowe tak sirnake Bagong wo lu ngerti awake dhewe biar nyinake Bagong apa piye ha pengen tak timblis saka dhuwur ya ngono apa piye Durna lho gareng kok iso mabur lho gareng wis tuku tiket winginane padahal ora iso mabur gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe gareng nimblis sampean dies sampean pecah sirahe gletak aku saka njeron bumi slep halo kita ketoke ndase tok ndase tak ketoke awake tak klelepke hah kowe ditimblis gareng ak candha awakmu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya hah lho kowe iso ambles kuwi cetha yen kowe kencingan Antasena pancen iya mula aku digdaya tamano cundha maneh ning nganti aku tekaning pati meguru karo kowe cundha maneh ora semama ning awakku kowe sing tak ajar Begawan Durna suwun nggih Den yo padha-padha ning telane gareng balekke ajeng kula nganu kebaan rondo kebaan rondo ki rak yo golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane gareng balekke nek ora tok balekke aku moh kowe tak pidana nggih mengentuk sithik apa ning katok gedabel ngono kok karang kula lebokke sak barang Gonon Kurawa wis mundur nggih bapakmu kon tekan kene terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanakan dening anak-anak Pandhawa oh nggih mer setan mbok yo sing sopan karo bapakne marmir timbali Ndara Antasena ngendi kae nang pelataran kae Ndragarkaca Ndratarja sing arep tok jibah tok wenehi tugas ana didhawuhi aku wong tuwa ora kene dono koso malah tenguk-tenguk wasisane ku Bathara ora pangling kaya Atmat Jaku Ndrapsila Geni wisan geni ingkang sowan ning Praja Ndrawati padha kanthi harja nggir sowanira kula Bambang Wisanggeni tansah pinanganing kawidadane ring Sambikala Praptakuwa aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Dwarawati ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena Atmat Jaku cah bagus padha kanthi harja sak praptamu pangestune Siwa Ireng wilujeng dening Sambikala aku ngaturke bektiku katur ya wa ya nggih tak tampa pangestuku tampanana anggir kekalih ingkang paman ngaturaken karaharjan rawipun nggih paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iya kula tampi bektiku katur ya mak cilik iya kula tampi anggir Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing datul ya Praja Ndrawati yo mak cilik kaya wis ora kurang prayoga Wisanggeni ana mari gawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mara kagem matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging yen ana ingkang utus sira diutus sapa kula Oma Ireng Atmat Jaku Ndrapsila Geni kepiye sejatine praptaka ning negara Ndrawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ana ingkang utus sira kula diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget-banget nggone menggalake marang negara Ngamarta ya kuwi negarane pepundhenku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi unik ya pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya lah dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh
kelawan Wisanggeni Kakang Semar dawuh kelawan aku yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban akeh para kawula ingkang padha singlar marang kautaman wekasan jejeking adil padha ditinggal pernataning hukum negara ora padha dipaelu wekasan padha ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe mula Kakang Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan anane mung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta nanging ana syarat-syaratane ya kuwi kudu nampa rawuhing pusaka Ndarawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma mulawa gandeng Kakang Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing Kakang Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projeng Ndarawati ing wigati aku pengen nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndarawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel saperlu ngestreni marang Kakang Semar nggone bakal duwe gawe mau apa upama Siwa Ndarawati ora kersa tedhak dawuhing Kakang Semar cetha lamun yen Siwa Ndarawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndarawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndarawati kemejot padoning lati netra kocak ngondarandir idemnya mangolon caka wadanari romberaneng kok seto lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibetung nganggo naring kengganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan purunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa mula kang sanga kuwi Wisanggeni yen to siji sira pengen nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku tak takon karo kowe margake Wangsulana Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to kuwi pusaka kadiwatan kuwi pusaka pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati mula rasa ben wong diwenangake ngasta jeneng Sekar Wijaya Kesuma apa meneh amung derajating Kakang Semar Badranaya mula kang sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake angka loro aku ora bakal prapta ning Karangkadempel mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedusaning Kakang Semar gone bakal bangun kayangan mau Wisanggeni kagiat risanggap irang ulin angkul kirempit kempit dosa ngreknaning bawana Dik Wisanggeni wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi lho tembungmu ki apa tegese aku sing tumandang karya nek Pakdhe ora maringake Sekar Wijaya Kesuma diboyong marang Karangkadempel tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning Kakekne Semar nggone bakal bangun kayangan negara Ngamarta tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh mergo kawulane padha nungsang ku yang ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe mulih yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima saiki ngene Pakdhe gelem maring ngampil apa ora lho lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena sugal wae sampean men disuwuni ngambil Sekar Wijaya Kesuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti apa kaya ngono kuwi wak abon sampean ki wakku Ndarawati nek sampean ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Wijaya Kesuma nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung kok sik to tembungmu ki kok nantang karo wakmu Ndarawati tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung ki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati paripaksa kudu wani nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa aku wani karo Siwa Ndarawati Pakdhe Kresna menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati nanging Setyaki minangka dados Senopati Ndarawati mumpun karemaken tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun Senopati Ndarawati ing pamaning garba ruji iya aku ngerti Pakdhe pancen wis tak jarak
Aku muni ngene mau, aku menjontrot menggali Pakde Garboruji. Atau mak cilik Garboruji boyo Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalanan nggonku bakal meksa karo Siwa Ndrawati maringake Sekar Wijayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi akhir sampun boten dipun nemutaken kepada waktu kula mentolo kalian panjenengan. Nek pancen mentolo papan urane kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan dawi kene. Krewekan dadi grojokan gegoyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggene. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gombol ing ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndrawati. Yen pancen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndrawati. Kakang Antasena ndakno, Setyaki tak ndake. Sekar Wijayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik wis sanggene. Iya wae, ngestake dawuh. Keperanggul mungguh ngayuda kewapak bawat nyobentar kewapak mungguh ngaloka neng kene saiki ditemtokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas, Mak Cilik aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko ndalik tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar pisan ditaker anak werku Dara karo Satria Garboruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik. Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Setyaki iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen ora kena digawe becik, njaluk pangapura yen pamanmu Garboruji mentala karo kowe Antasena. Ayo, panggah tak ayani Mak Cilik Setyaki. Oh, iki mergaring batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, jangan ngono. Gol-goli kowe iki ne. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok paneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora ngono jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kuwi lah senengane kowe iki senengane kok. Tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu. Nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah enom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Kandhane. Ora dicempalani ndak metuman bae. Ya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning urung kaluwan karah, ya to Ni? Iya. Urung karuan kala sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki kose wis ora padha gelut to aku wegah nek kaya ngene iki Antasena piye Sekar Wijayakusuma tak paringake lah rak ngono kit mau lak malah ora geger to Pak Dik mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki wis to gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar bakal bangun kayangan Guru Ngamarta ya mergo aku percaya karo kakane Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab kok, ya bisa ngerti tampan ono.
sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kedempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kedempel. Ngaturake panuwun lho. Sekar Jagasuma baya ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestake dawuh. Tinunun kadanira wirang tumandang setyaniko garwanira setyaniko garwanira Setyaki wonten timbalan sagedakan iki ora teko marangake nderek lho iki reksanan negara Indrawati ya Dimas lho iki mislaken dawuh aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Dalu Sila Griyosi Wisanggeni nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dandan tumraping negara Ngamarta lho iki ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu menawi kula mekaten sembah kula ing gumbiring Jengkar Paduka Setyaki iya aku njaluk pamit titip negara ya Dimas lho kula ngestaken dawuh sugeng tindak Paduka mugi kalising sambi kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Nyai ya ngaturake panuwun Dimas. Den prayetna samorere seka balik Tityoni Gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar apa niati Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening Atmajaku kabeh yo Kakang Semar Kakang Semar apa pancen kaya mengkono Den napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayat, utamane bebrayat negara Ngamarta.
kula nyawang negari kula lah kok wis ora kaya mbiyen katone wis ora tentrem katone wis mboten jenjem kawulane padha nggugu karepe dhewe sithik-sithik gegeran ana perkara sithik digawe rame ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake nek kawula ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan mula kudu dibalekake negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula negari Ngamarta menika dumati saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji ning saiki kok sithik-sithik geger awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan menika dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi dhuwit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing empun nggih empun nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta embanipun kados wonten ing kayiwangan gesanging para kawula kebaing katentreman kebaing karukunan sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedan junjung dhateng negari Ngamarta ngrumaosi jejer putra bumi kudu mreksa marang praja Ngamarta Kakang Semarya lah banjur pusaka iki gunane apa niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisang pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempenge ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke ning kula ya ora tau ditileki ora tau dikaroke mula kula gawe srana kaya ngeten niki ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu kalih punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kembar Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun adoh-adoh kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah mangratakke dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut bangun praja. Sami pitados kalian pangarepipun sami pitados kalian pendhuwuripun mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula nek kawula digatekke karo sing dhuwur kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja ayem selaminipun Ndara